Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Galih Pangestu Channel. Iki ning kene ati nerangake wong-wong sing lagi susah. Susah mergo dodolane usahane ora ana asile ya mergo corona. Corona kuwi penyakit sing ora ketok. Ning ndi kabeh sambat, tukang son ya sambat, tukang tarup ya sambat mergo ora ana sing nanggap. Lah iki jauh usulan donga ning awak ingsun ya muga-muga iso kelakon lan diijabahi. Ya, setan ora doyan, demit ora ndulit. Sing dulur adoh nyedhek, sing dulur cedhak ndang nyawijya. Disekseni kembang mawar. Kembang mawar iki artine mewarni-warni, cara-cara wong siji-siji tempate, ya siji adate. Disekseni kembang kenanga. Kenanga kuwi ijab-ijabe ya ning kono ya ning kene ya kuwi beda-beda tapi karepe dhewe-dhewe. Disekseni neh kembang kantil. Kembang kantil iki nek iso ki ben gumantil turuna ning anak putune awake dhewe. Yo ben dilakoni. Disekseni karo amplop iki kudu ana ampone atau kudu ana isine. Iki jenenge sing titip kabeh. Yo moga-moga kelaksanaan sing diijabahi, sing dikarepno ben corona iki ndang lunga. Sing adoh saka ngarepe awake dhewe iki. Yo donga-donga bindonga mugi-mugi diijabahi marang Gusti senajan carane ora padha karo liyane. Monggo disarengi kalih pidonga kalih ati sing waspada. Allahumma kasan sarsar. Padang-padang iku damar. Rame-rame iku pasar. Ngarepe omah kuwi jenenge latar. Omah lincip jenenge langgar. Dibatek sapi jenenge cikar, dibatek jarang jenenge dokar. Kayu ning omah jenenge blandar. Nek ketibanan mesti modar. Alamak kasan mukibat. Dibatek teko mburi jenenge nyelumbat. Dibatek teko ngarep bubrat. Allahumma kasan sor-sor. Nek mudhun mesti mengisor. Muga-muga corona ndang ambior. Allahumma kasan sur-sur. Nek barang empuk jenenge kasur. Nek dibocorno jenenge mancur. Dulur sing adoh padha cedhak. Dulur sing cedhek padha nyawijya. Sing lunga ndang teka. Sing rondo karo sing duda ndang entuk jodoh. Muga-muga kelaksanaan disekseni kembang telon iki. Matur sembah nuwun. Kemenyak